Mbak Sriko. Wayah wengi nganti pengen nurut gundulmu. Mula terus piye nek ngono ki len joget? Wong kemayu iki akeh sing gedeng. Rasa sok kemayu to. Saiki ditekoni kae gedeng apa seneng? Ayo mesti sengit wong ngendhangane sak karepe dhewe kok. Mongko den kowe nek ngendhangi trampile ra jawa-jawa. Ngendhangi kok ming bung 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 bung. Ba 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 ba. Bung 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 bung. Kaya nek bar tok perus tok ketap kae lho. Bung bung bung. Rono meneh. Pancen pikirane gur nang kono kok. Ayo. Ba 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 ba. Babla apa? Nek dikebulke suarane mak ba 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 ba. Saking gedene. Aku ngudungi lho. Ngudungi. Moh Semaput nggak? bablas nang sirahe. Neh tingil-tingil Niki lah. Gusti, niki sinden omongane rusak niki. Ya sing marahi nika lho Gusti kaya anu. Ah nggih ta. Oh, Gusti iki mesti mbelani sing wedok lah. Ora tau mbelani sing lanang. Lah ya ngapa mbelani lanang? Padha lanange. Iki diures ra iki, Denko iki. Si bar iki apik Denko wis delon. Awas nek. Manut aku apik wong Denko iki nek araku lunak kok. Dikendange sing apik kok Denko sing sak trampil-trampilmu biyen lirat joget piye. Ya. Delok tangane le util-util. Catatan sajroning ati katan luput saya merati aku kowe tadi karwa markolere gubuk asmara. Apa arep bakul wedang wae kok? Ngapa? Kah aku. Lah, mbok kira ngerti seni ngene iki mau kendangane cara ngendi? Embuh.